Bos. Bosmu nang ndi? Oh, jancuri di. Eh. Apa sing marake pikirane menungso iki rusak? Ayo jawaben. Mbak. Oh, bener kowe. Pakai nilai 90. Sing gawe pikirane menungso rusak iki teko pikirane dhewe. Ya krana gengsine gede lan gak gelem berusaha. Kuwi sejatine wong sing ora mensyukuri nikmat. Wong pedhos ae lho ngerti padahal kewan. Jane wong menungso, berarti menungso yo kalah karo wedhus no nek ngono. Gedekno gengsi ae. Peh. Ayo. Nanti nek jambung ya. Ya boleh. Nah, oh ai. Laretok suke-suke. Oh, gancok Wah, jancurit bocah iki ra duwe aturan to piye? Apa ya? Ngomong karo udus. Lah piye to? Wong ora teko-teko e. Bose iki jane nanti. Kono. Wes aku tak golek cewek kono. Ya wis kono. Jancurit jan bocah saiki. Sik cilik ngerti cewek. Kene sing tuwek rong rabi-rabi ya, malah sing cilik wis duwe cewek. Enek-enek ae lho. Beh. Elok ono toko. Aku ya. Weh, jancurit. Mau lah. Yo kok. Jane kowe nang ndi ket mau aku nang kene ngenteni kowe sampe salah arek cilik ngono mau, arek gatel. Anak kene rapi tuh. Yo, roe. Banyak kene ngomong anak aku jalan. Saiki gal lagi. Emang coba karaoke. Lah mana yo? Anu pamit. Kok neng Pak Mudin. Jane wedhuse arep mau kawin apa mau dol? Neng Pak Mudin iki. Pamit terus ono. Ana nek pamit nanan. Dol wedhus iki neng pasar to. Raimu neng Pak Mudin lah kare wong ukrel kok piye nggon. Ana nek ono nanan. Wes, sak karepmu wis. Ngomong apa ae wis penting wedhusmu ae didol wis.